Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La haula wa la quwata illa billah. Ingkang dalem takzimi sedaya para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, langkung-langkung ingkang dipun sepahaken wonten Desa Susukan, Kecamatan Wanayasa, Kabupaten Banjarnegara. Ingkang dalem takzimi sedaya para yai sepuh, khusus wonten Susukan Wanayasa Banjarnegara, saha para kiai-kiai lidunipun ingkang boten waget dalem sepataken setunggal ugi setunggalipun kanthi asma kariripun. Sedaya para majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang kawula tresnani, sedaya para komunitas ugi wonten pundi kemawon ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah, sonten menika dalem sampun wonten Susukan Wanayasa Banjarnegara ingkang Pak insyaallah sakmangke badhe ziarah wonten makamipun Ki Ageng Bramasari. Ugi sesarengan kalih beliau Mbah Yai, kalih beliau juga Ustadz Rafiq, kalih beliau juga ugi komandan Banser ingkang wonten Kalibening menika dan selamat lan tasih kathah ingkang sakmangke badhe sesarengan ziarah wonten makamipun Ki Ageng Bramasari, Ki tasih nenggo saking nggih menika jamaah Giri Nawa Nuswantara. Mekaten kemawon dalem anggenipun matur dumateng panjenengan samudayanipun. Salam semangat ziarah kubur, salam silaturahmi, salam barokah selawase. Dumateng para pemirsa ugi apabila anggenipun dalem matur wonten ingkang kirang sae, kirang sopan, kirang santun, kirang angga ungguh, kirang sopo sito, kirang tata krama dalem, ugi mewakili sedaya ingkang sami sesarengan mateng kawula anggenipun ziarah kubur wonten sasar seser sosoring atur nyuwun kuing pangapunten ingkang tanpa pepindhan afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun simak videonipun ugi mbok menawi wonten sedaya ingkang kaleres wonten Susukan Wanayasa, monggo sempataken anggenipun nyadong barokah ziarah dumateng nggih menika Ki Ageng Bramasari saha para yang luhur lintunipun. Matur nembah nuwun.
Niki sedulur sarkup, sedulur komunitas wonten pundi kemawon, sedulur masjid zikir lan sholawat wonten pundi kemawon, sedulur komunitas Turki utawa turut kijing wonten pundi kemawon. Alhamdulillah sore-sore Mbah Blangkon dari kemarin belum pulang, tadi malam di Kali Bening, Kalisat, Kali Bombong, Sembawa, nggih. Alhamdulillah saniki wonten Wanayasa, wonten makamipun nggih menika Simbah Ki Ageng Bramasari niki dicontoh. Niki jan Pak Ropik ganteng luar biasa. Yo pan arep sowan makam nggih nyapu-nyapu riyin. Sono sowan makam teng pundi kemawon niku papan panggonan sekitar makbaroh dibersihi. Niki saking semingkir Kali Bening. Wah, paling luar biasa malih niki juru kuncine. Wah ya Allah, luar biasa. Niki makamipun nggih. Makamipun Tiyang Bramasari. Setelah niki resik-resik bisa masuk ke makam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukronillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la haula wala quwata illa billah. Salam takzim dumateng sedaya para kasepuhan wonten desa Susukan dan lan desa sak sekitaripun ingkang dalem takzimi. Sedaya para ki sepuh wonten desa Susukan ugi desa lintunipun ingkang tansah kawula takzimi. Sedaya para majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang dalem tresnani. Sedaya para komunitas wonten pundi kemawon ugi ingkang tansah kawula tresnani, sarkup ingkang tansah kawula tresnani, turut ijing ingkang tansah kawula tresnani. Alhamdulillah sonten menika dalem sampun dumugi Wanayasa. Sebelah nika makamipun Eyang Bramasari. Tidak ada yang lain yang perlu saya sampaikan, hanya nyadong kaberkahan saking para yang luhur. Al-Akhos beliau nggih menika Eyang Bramasari. Monggo sami khub kalih ziarah kubur. Alhamdulillah
Wonten mriki ada beliau nggih Mbah Kunci. Asmane sinten jenengan? Mbah Maroji. Jenengan sinten? Ahmad Rafiq niko. Jenengan sinten? Ya, selamat dari Semingkir. Pak Ahmad Rafiq dari Karangkobar. Pak Mahroji pulih barokah. Yun sewu sinten kemawon ingkang kleresan jenengan wonten Wanayasa, wonten mriki wonten salah satu makam yang luar biasa. Semua makam itu luar biasa, tapi wonten mriki nggih luar biasa. Karena wonten itu mriki namung Eyang Brahmasari. Jadi monggo barokah nganggo yakin. Ngeten mawon afwan jidan wonten pematur kawula yang kirang sae, kirang pas, kirang trapsila, kirang angga ungguh, kirang subasita, kirang nuju prana dalem nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Mbah Maroji nggih. Secara singkat cerita saking beliau Eyang Brahmasari mboten usah detail tapi secara singkat. Ki mawon. Mriki bagi Eyang Brahmasari termasuk niku tokoh perjuang agama, pejuang demi negara. Napa mawon niki termasuk kaya dene kula niki terus kula nguri-uri. Amin. Anggenipun perjuanganipun Mbah Ki Ageng Brahmasari kula uri-uri ngantos sapriki setiap tahun bulan Ruwah Nggih. hol masal wonten Nggih. mriki. Alhamdulillah. Dan nggih alhamdulillah sampun napa berjalan dengan lancar. Nggih, amin. Nguri-nguri leluhur niku sae, ziarah makom wonten pundi kemawon sae, tapi nyun sewu ampun supe ziarahi makom Rama Biyung ingkang sampun sumare, ziarahi makome Simbah ingkang sampun sumare, ziarahi makome Buyut ingkang sumare, ziarahi makome Canggah syukur ketemu Canggah ingkang sampun sumare, ziarahi makome Kiai dusun, Kiai desa ing kecamatan ingkang sampun sumare, ziarahi ingkang Bubak lan Baureksa desa, sak mangke minggah wonten kecamatan lan kabupaten lindunipun. Mekaten mawon kupat lepet Tani Janur mbok menawa Mbah Blangkon anggenipun matur wonten lepat seluput mugi-mugi dados sedulur. Salam semangat berziarah kubur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.